bos. Sakno koncoku rek. Oh iya itu. Salah ndak pamit-pamit katanya mudik. Wah kan pamit aku mang rezeki. Eman, sakno ya opo arek rek. Biasane ono kene nang omah mangan bareng dadi koyo wis tak anggap dulur dhewe lah. Mas yo apa arek perantauan ya. Tipi maneh. Tapi seneng sakno bisa. Untung tapi nak apa-apa ngambenge bisa ngoni Pak D didodok. Wis apa ya kowe? Oh iya. Sik, saiki wah ngene wis. Tak telepon Hilmi sik. Israil. Tak ngomong ini ngopi bareng, ngobrol, wis. Duh, alat tong ini main game ini kok gak biasa ya. Biasanya menang tok ini. Jadi kalah terus lagi. Aku duduk dinane saiki yo. Menang tok iki. Aku sinyal lah enak. Oh, wifi ini tuh rumahnya sih. Wes, sana nih wes. Ah, Duh kan. Aduh. Iki bisa rek. Nganggut tok rek. Halo. Waalaikumsalam. Mau apa? non diri kok. Yang ini iki wis. Nang panganan iki koyo ono tok iki iki. Ndak kok awak main game ini. Nggak ngono deh, ndak deh, ini dulu deh. Awak kan dek ini durian, yo, sumpah mana, ngopi gini, nunggu gini, ayo, ngopi. Wis, mari kita ono wis. Benar kok, suwe. Yo, cot. Jadi kalau rondo. Yo. Yo, cot. Yo, wis. Duh. Kan wis gak main game yo kalah tok. Tak golek kopi gratis aja wis. Kopi. Tapi ani, kok wong ngangguran ae kok. Kopi ono. Kopi yo itu. Ayo ngopi. Oh, ini kopi lho. Nandu we. Awak muncul pandan dulu. Sekali. Iya, iya, bunga mang jak ngopi nang aku. Iya, Bu. Nah, iya. Udah lho. Iya, ini ngomong gratis iki lho. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Ngawur iku. Larang iku, lawangmu, Cek. Oh, karo dhewe ae Riko iku. Nanti kopi ini jadi Riko iki. Ya sih, santai. Ayo tak delok bojoku ngene, Riko iku. Riko iki rokokan ono kopi ini. Ono. Kok jawane kok jare bojoku ngene. Ma. Suwe ni Ma. Suwe ni tadi, Ma. Loh. Ma. Apa sih, Ma. Mas? Di Ma. Oh, Kuno, tak delok paling buru balik. celuk Ma. Ma. Loh. Ma. Wis. kok niat kopi ra ora. Kok iya. Jangan no. Ya itu bos. Hah?
wae tak kene kopi. Bojoku ngawut tenan iki kabeh didol regulator tek mesti sampo iki gowo pisan manghat. Wis tak milih tunggu kowe iso meneh. Lalu sopo iku jenenge? Ulo. Wayu, yo nanti aku wis tak milih tunggu kowe. Iki kaya apa sih iki? Kampung kabeh dintekno. Kok uyah, ya uyah wis. Ndi uyah iku? Uyah. Wis kapok karo rasane. Asin kopimu. Ujung-ujungnya nanti rek. Guys. Untuk makan. Ini tak. Mantap. Cek ini bojoku aja nih ya. Ono sing nyeliki regulator. Iki kon enak kon jane. Padahal si bojoku iku nak emas. Sendangan kopi ini apa ini? Iya gampang santai. Mari ini terus dulu mari ini santai. Tuh kan, Ini gitu. Yo kan? Pak. Kira Pak. Kopi ini Pak. Iya Mas. Tun. Kopi ini. Suwe bener. Tuh bino. Panas iki. Ndak, wis salah. Bojoku ndak ono panas anget. Ngopi sih yo. Yo. Ndak nyel ta. Yo mari ngene sih ngopi opo iki. Mana yo. Wah, enak yo opo? Asin ini. Yo asin. Yo pan. Musuh asin. Masin. Kok nanti aku kayak kopi iki. Kok. Iya itu nanti. Tambah ini aja bojoku iki Awas pun temen darah kayak blonjo kon wis temen yo. Awas pun yo, Mas. Ya apa iki? Meni yo. Meni iki kon tak kon rene karepe ku kaya dengan ngendi jae. Yo ate ono opo iki opo? Nah, kena meni ku ndak iso jam 09.00 ta jam 10.00-an mancing. Mancing endi? Nedam jek endi jek. Jam piro? Curna panas iki. Mulai justru sing panas iku iwak apa yo? Iwak nuwe dur. Akeh oleh dur. Amun yo. Yo kok belum mau. Tuh semurane nggak iso aku. Tenan ndi kok? Bowo. Wis apa? Iku kok kanca iku. Nanti. Iki ning lobok ngene. Ya apa terus? Luluran ta? Iya wis ono arek wis. Lek kamu gelem aku opo? Ora aku dos ae wis. Paling ngene prei ya kon kerja. Tapi lek iso panas. Kau kan jam 10 apa sore? Sore tambah naik enak yo. Enak panas-panas yo. Lek panas-panas wae wae.
Iwak iku duwe kabeh. Wis aturan wis, engko wis. Yo, bener wis tak anu yo. Yo. Yo wis yo. Wis. Cek jeneng ndi sih entekno kopi. Tak optimalisasi nasi. Cek. Yo. Tambane apa? Tambane apa iku jane? Kencing manis sih, jeneng kencing manis sih. Nek apa lagi-lagi kencing manis engko iki piye engko? Larang kencing manis iki. Iki akeh lagi cacingnya iki. Akeh, Cung. Ngawur ae lu. Wah, Wah, bener. akeh temen yo akeh. Woi. Oh, ndang, diso. Mulai panas-panas iki. Itu masalah panas sing ngono, Cek. Temen akeh wae kuwi. Lho, bali maneh. Yai. Akeh oleh kuwi temen yo iki, tanda-tanda iki, Cek. Ayo cepetan. Yo. Oh, Riko. Lu kan. Oh, Oi, kira. Yes. weh. Ayo. Den di mancing Akeh iki. ta cacingnya iki. Akeh san bujur. Saya wis ndang. Ayo, ndang. Jadi ngono ta? Yo ngono. Kono ae. Ngono ta? Iya, Ayo, nyabluk weh. Jur, ayo Jur. Oh iya, kandhane akeh kok iki. Akeh wae iki oleh. Lho. Ojo hati-hati, Be. Ayo. Wah, Lah opo sih? Oh, kene. Kene ta kono. kono ae lu. Kono. Yo. Sithik. Kok Riko ora ro. Dalane gendenge ya Riko. Tapi akeh wae iki, Cek. Iya. Ini. Kok iku. Iya. Kono wis. Riko iku ah. Ndi cacinge? Ah, iki lho. Yo kok hali tur. Anjir. Iki lho, nano kambangan kae. Tengko nabi siap mulai ngomong Kali untuk susu. Ini akeh iwak soalnya. Dadi ndak ngreken apa yo? Kambangan pancing ae yo golek mau anune. Palasane. ini wis ayo. Apa gawe iki ya? Sandal aja. Sandal ku ayo tinggo enteng Ulang akad yo, Nyek. Sandal enteng. Dari koi. Hah. Koi. Ah. Cacingnya gede-gede emang. Ngawur ae udah gede aja nih aku, Nyek. Ada mau khawatir itu. Ada yang gede. Gede. Jebe. Anu jebe, yuk. Enggak kurang lagi. Wis akeh, Cung. Kok akeh lho, yak men entek iki mari mbek iwak kene lho. Iwak kok jembut deh iki. Oh ya, yuk. Jangan dipangan kudu, Cak. Riko iku. Ini lho, Cak. Ngantuk. Aduh, logur rek. Logo rumpane. Kono maneh. Riko rek kulo akeh. Panggil. Wene rek. Akeh yo menemu sih, Be. Wak Riko yo. Iku ae lho. Padahal akeh iku lho kono lho. Nyapu ya, ha? Kok iso? Kok kegedean do anu dideng. Kambangane paling gede kita Enggak apa-apa. apa nih aku? Hawane panas ya. Riko enak, Jur. Untung aku nggo iki. Enak kowe ku awak gopo iki lho nah. Ati iki ya. Panas teng. Tapi nak apa oleh gimana, Jek? Ngerti, Jek. Iya. Entah nih mari ini ndak oleh buak bisa. Hah? Oh, buak. Tak-tak Butek ya. Jadi koyo emang lek jaraku mang koyo akeh wae, Jur. Lho iku akeh lho, bak nyeblak kok. Iya nyeblak. Iki bemane kabotan perahu iki boleh iki. Beda mana ngene. Nah, oleh ngene. Sabar. Apa be? Oleh demo be. Oleh, Jur. Oleh dah be. Loh. Cangkrek nyantel be. Sik. Sik be, kuno wis. Aku tak anu. Ndi Jur. Ngango. Arek ngango nyen. Ndi ae? Ndi riko iku? Lho. Dek kene gletek, Jur. Oh, ya wis. Riko awak kon jebol kene ya.
Wis. Tuh dege tuh ndak oleh cur. Tak jujut eh. Koyo Lu. Aduh, tampal tuh. Aduh. Opo. Tuh. Oh, no, cur. lu Deh. lu cek. Dah. Ah. Tol kita tol riu gua. Tariko. Di. Oleh. Ulo. Itu Wis. Oh, iso iki lho. Ora popo le ulo cek. Opi. Terus kabeh. Bon. Taek. Oh. Iki bisa. Oh, lu. Bon. Oh. Panas sih, Rek. Tak lungguh sih, panas sih lho, aduh. Dunia ini panas temen saiki iki. Apa neraka bocor apa ya apa neraka iki? Pola bocor nah. Tapi biasanya panas-panas ngene iki mancing aku biasa. Tak tunda sih ae ngarit iki. Meneh tak terus meneh wis. Aku tak mancing dhisik enakan mancing kok enak panas ngene iki. Mancing sik oleh iwak. Kayak meneh. Sampai sore rek, nang oleh rek. Iki mau oleh iki lho. Iki lho sih kering. Ndak sih jujur. Opo rek? Lho iki maneh toko-tokone lapo-lapo. Nah aku ndelok ah. Oh iya mancing. Kok terus kabeh kau siki? Nguras sekali lah. Yo, nguras. Bah. Nang nguras ngono cek. Opo yo? Oleh foto. Oleh piro iki? Oke. Gilo. Halo. Kon mulai. Kudu yo. Foto dah semua. Lo. Iki foto. Lo. Wes ayo wes, boleh wes cur. Ayo mulai wis. Mulai sore aku. Yo, abang diceluk isa. Yo. Celuk pangeran. Yo wes. Pangeran manggil. Wes. Boleh. Sesuai mulu. Yo, ndak ngono rek. Mulai wae sembayang. Masuk. Mulai. Iya sih. Wes. Yo. Sembayang. Wayahe sembayang. Iso aja. Tak gawe ae iki mancing. Ditinggal. Arek-arek ngangun, tinggal mancing. Goblok arek-arek loro iku. Sik. Nyantol. Oh, arek. Mancing gak entos. Kecok. Asen dong. Nak kondo-kondo. Apa? Ngangu. Cur bui cur tae. Cur bui wan tae. Gale. Baju kamu. Oh, jangan baju aku. Aku diare tau. Anjing busuk mana tae. Kualat arek-arek iki aku. Jadi bocah orang ajar. Bajingan. Kualat arek nyilip pancing gak kondoi. Murut katuknya.
Oh, enggak ditusuk temen cek. Mari tipu ya. Digawe ae awas. Udah gondol. Keliling mang gue, bapak ombak. Ombak, buyar. Buyar.